man kakirine omban gending pinatot lawan noningke Ndara Ayu lak badhe mriku nggih kula badhe mriku tuh bi yung ban waya apa iki rembulan wus ngayom Lengkang sowan Ndara Ayu ya lungguh dikepenakne nggih wahung Korop sidem permanem Pang ono sabawane yang alisik tapi cedak ono ayo tutono lakuku emban cangik lan limbuk noningge puspa lulut sekarati ngantariksa ande pabu kalintang pangamung sira kan mirasa tenan yo mak nduk iki ana dalem ngendi dalem ngendi wak dhewe ning tengah alas dalem piye adate lek kowe saka lunga saka kadipaten Carangsuka selagamu klambenmu ora ngene aku mau nggawa koper sik tak dandan dhisik ayon-ayon kobyok gawe gumun sarta rukun akeh kang kayung-yung dadi sono iku merajamu ngono kuwi iya panembu condonge kalbu iki kowe mah Sarta
ora dirangkepne mak ora enggak kesuwen lek dirangkepne oh kok tiba-tiba aja kaget cakrake Mas Dakuk ki ngene iki oh kudune wong nom-noman breng-brengan ora nduk tak lekasi saka awakku dhewe Ndak bisa. Perahu layar. Yo, Oke. langsung oke, mawon. oke. Langsung perahu. langsung Monggo Bu Mami. Oke, wong loro ya yu ya. ya Perahu layar. Yo yo kancane dhisik gembira alira-lira banyune sagara ami aku pamrih padalang kleru gelare dina minggu kebari wisata alam raune pasangan ya juga ora jemu-jemu satu yo ngilangake rasa luka rasu adik gawe jebul wis sore awite kalopo atonake awe ayo kane bercepat Satu kali lagi. Tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran